sing alus. Nek wong kulino tumindak kasar, wong dadi bojone ya mesti wae bakal kasar. Ninggal putra loro sing jenenge Sundara lan Sundari. Aku njaluk nek kowe gelem tak pundhut garwa putraku Sundara lan Sundari anggepen putramu dhewe. Pancen. Oh iya. Ya aku yo padha wae. Retnawati tak anggap putraku dhewe saka titisku dhewe. Nah, nek ngono ayo tak boyong ning kepatihan tak tepung